are matikan arep jipang dingi. Oh jipang. Iya iya nang aja kok sinang. Ayo nang. Waduh waduh. Nah. Mriki kanak mriki mriki. Waduh. Kok guyonan karo wong tuwa. Ya wong tuwa bet bodho ya durung bae. Sopo jipang jek iki kene. Waduh wonge kok dia lagi mangan bakso. Sampean mah wong tuwa gak kaya apa. Ih kaya bocah cilik layune santer temen si Wagabe. Lah, ari prasa bulan nang kayu kana. Sepot-sepot. Eh, beli burung kaji bela. Tume-tume klambine pada abange. Sampai majikan ing buri ditinggal kari Wagabe. Gula. Dadi awruh ya. Wagabe ge aja patah semangat. Ajak angluh kangelan kono sebab kaya dene sun Dewi Sapiro bakal tumrap anane ning Jepara. Oh, dadi sinok gawa Wagabe tujuane ning Jepara. Jepara kan ki wis adoh ora sing pajang ki. Ya blado maning wis arep lewati batas iki nong. Apa tume-tume sun arepane ning Jepara sote. Isun ku pikirane rasa blenah. Ngerasa perasaan ki setiap dinane ki sedina loro yen ngrasakaken blenak yen wis mengingat yayaku dulur nom kaya dene Raden Benowo. Ya iya sih hari monone ana pribasa tega ning warase beli tega ning larane ya no bener tega ning larane beli tega ning patine pegot gule gajah masih pegot anggura karo panjang eta temen burjen pegot terus temen sebab apa Wagabe kaya dene sun Dewi Sapiro senajan nak rumah tanggane lawan kakang Mas Pati Pamalan artine kurang bahagia lah rumah tanggane sun iki sejen lawan wong liya tapi orang tak pikirin sebab bokat wis dadi goresan ing sejarah duweni jodoh kang Mas Pati Pamalan sing wateke tumis doyan wadon terus doso pogal. Iya kok korjen riwe jeki nok ayu langka wong wadon sing model dagang sewu tanah siji laki dobenan los laki beli teka masa bodoh teka laki kita beli teka wong sejen beli kaya sirah rapi riwe telat kebalik iya salah jam teka-teka cakalawang bukan indas ane mah pengen kita ke dua keluarga kaya senok paling sabar-sabar menusa iya sira iya anu ne mah iya are menusa wis jodoh-jodohan bener dong kaya aratine kaya dene sun Dewi Sapiro jare dhewek sing lakoni sabar ya duweni laki sing sifate dosa leres terus ana maning borjen oh artine wadone ya sabar sabar borjene sing karepe dhewe buktine arep mangkat arep mangan nandun mangan ning kene disangoni rong buntel sapa wong sedek ngapain ya jen melampaya kelaparan apa mulane sun arep kemrapanan ning Jepara nah kula ki Wagabe ngomong nek ya yartine padahal apa minurut ya memang apa pajak kan masih megang silsilah bener sedangkan Gusti Sultan Adiwijaya ramane senok dua anak telu pertama Gusti Ayu Dewi Amiro Amiro nomor roro metu maning wadon sampean sun Dewi Sapiro si terakhir Den Bagus Raden Benowo Benowo iya kudu lamun kaya kita kacung Benowo wete ya pujare urusan kader tua gawe wadon ya beli ya wong wadon kan kita kan anak lanang ya bagian kebucing gak jadi
singaran dodok sing dadi raja maksih ya wong wadon jatoe kudu dilalai manan den bagus benowo iki nurut bae ya mampan nunggu eh tua ning abah kaya dene rayi raden benowo kan artine durung cukup ning umure masih pengen nempuh pendidikan tapi ora taksa sawise yayu amaro ketepung jodoh kelawan sultan pangiri pangiri sawise diangkat dadi sultan aduh pajang ora sangkor duga lah priwe jare sampeyan aratine sejen sanalika waktu bengen lagi dipimpin marang Kanjeng Rama Sultan Adiwijaya iya sekian masyarakat cilik dadi korban artine kelaparan ning endi-endi ora diurus ning kepentingane artine Sultan Pangiri kaya dene iki suamine Yayu Amaro mentingaken diri pribadi ning kene wagabarjo kadang-kadang nangis si jurone ngati apa delengaken jeritan rakyat padahal pajak tinggal dodok kelas gumelar yen ana masalah tinggal ngacung pejabat sampai-sampai ke pejabat ya pusing di sing bakal dikerjani di sing bakal dipikul dadi timbule pejabat ana pejabat capur rawut yakin aratine gajah pada perang lawan gajah semut sing cilik dadi korban wong gede pada peperangan paul unggul luruh artine kedudukan tapi masyarakat cilik sing dadi korban dadi korban tapi orang sangka manini pripun ning celeng bawane angin ana kabar bawasane sing dadi susuban iwal sedulur nomisun kaya dene Raden Benowo susuban iya kok kayu iki mengenai Den Bagus Benowo nggih wagaben pripun coba ning kene Raden Benowo disalahaken artine lebak yen manusa bener digawe salah dipitah boleh walewane ning Kakang Sultan Pangiri anak keributan di pasas nanek yaiku Raden Benowo para pemuda pada mabok pada ribut ulai Raden Benowo dianggap provokator padahal Den Bagusnya melangkah isun wis suruh dhewek ning wapat lan sipate Raden Mas Benowo ya iya sing awit cilik kula bebarengan lawan Raden Mas Benowo iya mulane semono kaya dene Sultan Pangiri arep pamrih nyawane ning Raden Benowo kok bener to kayu pipit semono sampe iki digawe gawe Pak ternyata sebab isun iki ngrungu dhewek saking Kakang Patih Pamalat ning kono Kakang Patih Pamalat rundingan lawan Kakang Mas Sultan Pangiri bawasane yen durung pernah durung sampurna yen masih anak uripe Raden Benowo ning kono kula sasana kangelan-kangelan pengen pisan nemoni rayi Mas Raden Benowo. Oh, tadi ngajak wa kabar tekan ing Jepara, tujuane ngupai kabar. Bener. Srening Sultan Pangiri kelawan Lakne Senok iki rupane kerja sama. Bener. Anane Pangiri dodok dadi sultan ning pajak, dianggep orang tenang. Ora tenang. Masih anak susuban. Masih anak susuban. Satu saat mestine lamun Benowo wis dewasa, wis jagjag dadi pemimpin bakal ngrebut kekuasaan. Kok sing diwedeni ning Kang Mas Sultan Pangiri. Ya bener ya Nok. Manusa dupai pela prokuati. Ari mekeng berarti bener berarti pada kelawan Lakne Senok. Ngrungu Senok. Kula lepas sing pajang mlayu sing pajang ora rungu langkah sing weruh kula jebul sing lawang mburi cakek wak mulane sampean aja telat ning dedakan watir ana sawijining ku mata-mata sing pajang.